monggo metu. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu tuku sumo bebujanku kepotan sahut maafin dakjo ganti wong ayu lanjut kubune langgam mangenteni kagem panjenengan sami ingkang sami rawuh wonten nggih panjenengan khususipun menika Limas nggih Mas Jolompong ngatos-ngatos lho nggih niku winginge anu kali cilik engko sanoke luwai lali ngene guyu-guyu mundur-mundur maklung ngono kadung nerokne jaranan ngono ya ayo nyirek-nyirek ngono hati-hati lho nggih Mbok menawi saged radi maju mawon mboten napa-napa Bu Pak tasik biar nih Pak sak to ngarepe iki ya ora nang apa-apane lho Mbah iki kok ya ora BKT ngono biar ngono mangga ayo Kledang kait teko pranyoto jine datang cikro angalan walau triso hak umpomo ojo lali
Asli. Ya gone ya semangat ya gone. Gandrung ulung kowe. Heeh, sebarang-barang pun nyepak iki. Pramila sami Sampun menika nyepak. panjenenganipun badhe ngersakaken campursari siap menika gandrung ulungipun. Siap. Nggih, iki. Jaranan nggih wonten. Penak lengkap. Apa enek? Maksudku ngene, Apa? gandrung ulung dalam mati campursari diselingi jaranan nggih saged. Saged. Mboten melulu jaranan, mboten napa. Diseringi tiban ya iso. Ngono ya. Ah ya pangke eneh. Diselingi sampean macak edan ya kena. Aku tergila-gila loh karo dirimu. Napa lalalang. Iki maksane apa, Mbah? Kowe malih ayu ngono to nggih. Ya Allah, masa ya Allah, ya Allah sangun endi. Tak sangoni bodoh ya. Iya, matur suwun nampane. Ini maksane apa? Anggara. Oh, Anggara. Audio Matur system suwun nuwun, nih. Mas. Mas Wahyu sing joki. Diterusne, Mbah. Kledang kledang kae teko